Enjing Pak Kepala Sekolah, enjing Bu Guru ana punapa kula badhe ngaturaken kegiatan siswa kelas 7. Inggih monggo kegiatan punapa kemawon. Wonten senam bareng, kerja bakti lan prestasi cita-cita. Sae saged atos pundi antusiasme para siswa? Alhamdulillah, bocah-bocah padha aktif, bahkan nyuwun kegiatan rutin. Lajeng kerja baktinipun pripun? Resik kelas lan taman. Kelas langkung dados resik. Lomba presentasi kados pundi? Ingkang tampil percaya diri. Leres punika penting gawé nglatih keberanian. Pak wulan ngajeng badhe ditambah dolanan tradisional. Wah, meniku gagasan sae, monggo dipun siapaken. Matur suwun sanget dumateng panjenengan. Sami-sami Bu, mugi sukses tansah ngancani panjenengan.